Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lur. Ketemu mana neng vlog, Lur? Agus Vlog Sragen. Di kesempatan pagi hari ini mengopo, Lur? Membuka kipas, kipas sakit, Lur. Anak yang pelapakan, anak yang bumbuk aja yang pelapakan nih, Lur. Salam sejahtera bagi teman-teman dulur-dulurku kabeh. Semoga tetap diberikan kesehatan, keselamatan, wes rezeki ini lancar kabeh. Wes sing penting iki disyukuri lur, lur. Di kipas reget wis disyukuri, penting iki resiki. Mana situasi di tempat-tempat dulur-dulur kabeh iki? Ki mau cuacane esuk-esuk dian. Isa alhamdulillah udian lur. Tandurane lemu. Iki alhamdulillah panas. Jemurane iso garing kok. Anake ngompo terus lur. Alana vlog ngompo terus. Oh iya lur, bantu subscribe channel Gibran, Gibran Vlog lur. Weh, Mas Gibran saiki wis ndek channel dhewe lur. Jenenge Gibran Vlog. Ngono sedhi lengkap launching Alana Vlog. Dilengkap launching Mama Vlog. Kepol lur. Nang desa wis wawane semidik lur. Ora ndek duit nang desa iki ya wis. Ayem lur lur. Iki ngeluh nang ora ndek duit lur. Apotel lur. Apotel lur. Ya dilem sih lur, portal lur. Kau ya diuntang banting anak lanang. Jangan singan sih lor. Iki tepatnya neng desa Kali Jambe lor, Kali Jambe Sragen. Ini, yes. Nanti kau ya ini ki sepi do nang sawah kabeh. Tiap nang sawah, sawah ya mung sithik wis diabuk lemu wis gare panen lho. Muga-muga panen apik ya to. Panen apik iso dipangan. Pangan karo anak bojo. Ini saya tunjukin kampungku lho. Kampungku awane wah, jan mantep lho. Semeridik hawanya semeridik pol juga lap sih lor tak kubah sih tidak lor lor dilanjut nih lor tak kubah dan sih ngono lor ojo gengsi apa kerjaan nih yang penting kita ditelateni disyukuri gitu yang penting semangat lor iki urung berhasil muka-muka sesuk ya berhasil lor jenenge roda itu kan berputar ya. Kadang yang muternya mundur, kadang muternya maju lur. Sing apik ya muternya maju lur, nek mundur iki ya malah ora maju-maju ya yang mana. Mesti telateni wes sing kerjane kantor ya telateni nang kantor. Kerjane macul ya kerjane macul. Kerjane nang nanti wis nang ngendi wae wis pokoke wis sing semangat nang semangat lho ya toh cukup cukup lur wis toh yakin lur lur rasa wedi ora cukup lur cukup yakin ya lur pokoke iki gawean iki sing penting iki halal ngono lur rasa gengsi gengsinan lur gengsi ramangan lur lur luwe anak bojo nih ayo ngono to lur nuruti gengsi luwe lur percaya lur nek nuruti gengsi rak luwe lur biar kucul dilem sik lur tapi serapa pun arep lur ten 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 ten
Ada kasar piring kasih sayang dan masih sendiri karena tak punya panas tentang cinta. Urip perluan lo, butuh perjuangan lo. Tapi direwangi berjuang malah dimbat wong, happy ya lo. Sing penting berjuang, ya. Berjuang, berjuang. Lo, kinclong lo. Aduh, di foto. Semangat, Lur. Semangat, jangan kendor lu. Hidup itu penuh rintangan lo. Wah, rintangan zaman sekolah, zaman kerja, zaman pacaran, ya. Pokoknya hidup itu penuh rintangan lo. Aja patah semangat pokoknya. Intinya wes, donga, yakin wes. Ini yakin sih cici lo, mau istirahat lo, kinclang lo, kinclang lo. Oh ya, ana sing komen wingi, nanggae video sing suwe to mas. Oke siap, ya. Jadi aku seneng nanti kei masukan-masukan untuk lo. Aku kei uangnya anu lo. Iya. Seneng nanti kei masukan uang berarti uang kije, kije seneng karo aku nu. Tapi nak uang gur menengnya orang yang masukan. Awak dhewe ora iso berubah lho. Dadi nek ana masukan kan intine awak dhewe iso berbenah diri lho. Kan aku sering nggawe YouTube short. Kita wingi nek sing komen, "Mas, tolong nak gawe video sing suwe." Oh, siap. Mas, nak gawe video iki aja goyang-goyang, modal tripod siap. Iki lho. Dadi nek masukan-masukan sing positif kita tampung dulu lho. Jadi suatu saat pasti kita akan berbenah ya kan, membeli tripod ta kamera sing GoPro ya kan, dongake lho. Jenenge YouTube pemula ya, YouTuber pemula. Sing penting ku gelem gawe video sik lho. Ayo ngono ta lho. Aku ora putus semangat lho. Aku gawe YouTube wis taun 2016 ya. Iki taun 2021 ya. Ini disyukuri ya lho. Entuk subscribe 350 ya alhamdulillah jane wong nonton kan. Ini berarti hiburan ae lho. Syukur-syukur kok iso monet ya alhamdulillah kan ngono lho. Jenenge wong usaha iku ya aja gampang semangat apa? Aja gampang putus asa. Anakku wis tak gaweke vlog lho umur 5 tahun lho, hiburan vlog. Muga-muga dadi YouTuber nene ya. Deber kondang ya to. Berkondang saka benda kidul. Iki aku seneng nek masukan apa tak tampung lho. Tidak marah, tidak apa, alhamdulillah aja nek wong komen ya kan. Oke, mungkin gitu dulu. Yo sedikit tentang kisah perjalanan dari Sabang sampai Merauke ya. YouTuber gendeng ya gila. Oke, jangan lupa iki lur, subscribe channel APS Agus Vlog Sragen lur. Channel e wong desa kluthuk lur, tapi yo ora tahu jenenge. Putus semangat, tetap berkarya ya kan. Oke. Jangan lupa tombol merah like, comment, subscribe channel Agus Vlog Sragen. Oke, thank you bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke lur, bye lur.